Gaweanmu nggur turu. Lupute turu mancing. Lupute mancing ngising wong ora nek gawean liyane. Kae lho, dikeki gawean Pak Bayan. Dikon ngopo? Kon ngabuk ning sawah karo Pak Bayan. Gah. Awakmu ireng. Sing penting ki nyambut gawe. Lah iki nek gak gelem ireng wong lanang kok wedi ireng. Tak sayaki apa piye? Kowe kok ndak ra cintane. Alah ora masalah ireng putih perkara cinta kuwi. Sing penting kowe iki nyambut gawe. Angger gelem nyambut gawe kok cinta. Putih lah nek nggur turu kaya ngono kae yo. Iya. Iki kok ketanggo. Mulane sing kata. Nah iki jenenge apa to, Mak? Iki jenenge lamtoro. Ora duwe duit to, Mak. Kok masak lamtoro? Ora ndi. Sing iki tak utangi kuwi entek. Wis entek. Mak iki panganane ketek, Mak. Kok mok pangan? Tadi. Iya. Wah, iki dibotok enak iki. Glagas memak, Mak. Gragas. Abang kerjanya apa sih? Saya pilot. Oh ya? Aku mau tanya. Pilot paling susah saat take off. Apa saat landing? Saat landing dong. Kok bisa? Landasan pesawat itu ibaratnya ada dua tipe. Tipe gadis sama tipe janda. Oh ya? Kalau landasannya tipe gadis? Kalau yang tipe gadis, landasannya mulus, tapi sempit. Kalau yang janda? Kalau yang tipe janda, landasannya lebar, berlobang-lobang, bergelombang, kadang becek. Bang, Ya, ini adik yang sebelah rumah saya kan? iya. Aku mau tanya. Kok hampir tiap malam aku dengar abang dan pacarnya belajar bahasa Inggris terus? Belajar bahasa Inggris? Nggak ada deh. Ada. Tiap malam aku selalu dengar, oh yes, oh no, oh yes, oh no. Aku kan pengen gabung juga. Bisa maca tulisan iki ora? P5 dot. Digabung? P5 dot toh? Iya, betul, Mak. Yalah, apa iki? Ya gak suka lah aku. Tenane nggak suka beli modot. P5 dot. Iya, beli modot. Foto iki gedeng aku gedeng. Keting piye to, Mak? Kotor gak baik. Ora kotor, mari tak kumbah iki mau. Bolak-balik kok perkara modot ae. Sok liyane ngono langsung modot. Gak ono liyane, Mak, gur iki tok sing gelem modot. Pikiran apa niat apa harapan yang modot ngono lho. Dadak limodot ae gak suka aku. Alah, pret, gak suka. Dek, apa bedanya kecoa sama wanita? Kecoa hewan, wanita manusia. Salah. Kalau kecoa disemprot dulu, kejang-kejang, baru terlentang. Kalau wanita, Terlentang dulu, kejang-kejang, baru disemprot. ih, abang horor. Omo, Mo, oto, to, R dibacanya. Yang biasa ayah naik tuh. Naik apa? ibu. Mbak Miyabi. Dalam. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok.
bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapak nih? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parahnya. Bapakmu yo kurang ajar. Titan ono gak mulih lera tak ulang-ulang. Arep kurang ajar, arep pecicilan. Rumasane iki lho. Wong anake wis gedhe kok panggah arep njaluk wayo. Kuwate bojo pira lho sakjane. Kok gegeten aku. Lho yo to, Bu. Anakku telu, jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh ning Sawit Jati. Nomor loro metu wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Jo. nomor telu ya metu ning ngesor wit jeruk. Tuh. Ngapa? Wong sing anak aku kok tatu-tatu. Lah isor wit jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metu ning ngesor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metu ning ngesor wit bayem. Lah jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metu ning ngesor wit jeruk. Tuh. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok geseh kuwi? Lanang lho, lah jeruke dicokot kecut banget terus gedek-gedek ngene bocahe kok. Ya kuwi sing selamat ora pangan garangan ya kuwi mau. Enggak adil. Aku lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep ayangan. Karo ayangan munggah Selak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus Ya Allah. macet mobil. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperaturnya munggah. Ya Allah, Mbak. Mbak. Reng. Aku tak wis tau krungu ta kaya ngono kuwi. Temperatur, Mbok. Sing bener kuwi temperatur. Dudu salah katur. Lah wong ya subuh-subuh aku ya turu. Dadi ora patek Temperatur kok salah katur. Lho nek salah terus nek munggah ki terus teko endi munggahe bayangno. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Tem. Temperatur. Tur. Temperatur. Temperatur. Nah, Jok kleru nek, Mbok. ora mungkin kleru wong tak apalke kok temperatur. Mencintai bojone wong jare sadu. Sadu apane? Ngeluh yo, nahan kangen, nahan cemburu, diduweni gak iso, ditinggal ning ati loro, diterusne dadi perkara. Apa ora? Kopi diwadahi gelas kuwi nek tugel ora kena dilas. Diwadahi lepek nek ndelehno epek-epek. Kowe tumon lepek disunggi. Oh iya. Kadang manten ketok jelas ki kabeh tamune dijejeli gelas. Lah nyapa kok dijejeli gelas? Dijejeli gelase. Iya. Dadi manten nek wis anu ya, nek wis dadi manten kena diarani istri. Nah, istri utawa ibu. Ikhtiar bisane utama. Wah, ikhtiar bisane utama. Wong lanang disebut suami. Segalanya untuk anak maupun istri. Lha iki temenan iki nek gak anu gak duwe dagelan anune. Awakmu kok iso to bak ngene iki? Lah yo golek sanang pangan lohare sakmu. Diotak-atik ngono ya. Sesuk nek ngrasani aku deloken kancamu dhisik. Wong kuwi kena dijak rahasia apa ora? Dek mojak ngrasani aku bare wadul neng aku. Prak mudiar cangkemmu kowe. Dilungkas genti kowe tak labrak. Jebule kowe kaya ngono ya wis elek ati, elek rai pisan. Ning ngarep aku mau umbul-umbulne. Kok mburi aku mau ceblokne. Ora sudi aku duwe kanca kaya raimu. Ora duwe kanca kowe aku ora pateken. Wong lanang ki roh susu mlotrok ae pline wis tangi. Ndahne nek roh rasane. Ora mok njolak njaluk ae. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho, sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo ireng etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu.
Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kerae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu. Arep takok lur, kenapa wong lanang senengane nyuwun nomor WA? Kenapa ora nomor rekening? Kenapa wong lanang takon? Sampun maeng tah durung. Kenapa ora diwenehi beras berkarung-karung? Ingat, media sosial hanya untuk konfirmasi pertemanan, bukan konfirmasi perasaan. Jadi gak usah lari ke inbox bilang ayang-ayangan. Hati-hati dengan cinta jarak jauh. Di sini kamu asik jaga rasa, di sana dia asik bagi rasa. Yang penting jangan tumbang karena manisnya dipanggil sayang. Waktu tidak akan merubah sifat seseorang, tapi bisa memperlihatkan sifat asli seseorang. Pesanku, sayangi dan cintai pasanganmu. Ingat, tujuan menikah itu saling menjaga, saling merawat hingga tua. Kembang hangat bagaikan naga, terbang cepat ke hutan kota. Rasa hangat bersama keluarga, lebih berharga daripada permata. Salam waras selawase. Nek duwe bojo kowe mending sing lemu. Wes yakin ora bakal ninggal melayu dirimu. Wong lemu kuwi gede awake, yo gede tresnone, akeh setiane. Menurut pakar kuliner, wong lemu kuwi kaya onde-onde. Selain enak yo bergizi. Mulane ya lur, golek bojo kuwi sing lemu. Sebab yang kurus terlalu sibuk jaga badan daripada jaga perasaan. Salam waras selawase. Anu, kurang premium. Dadi prematur kok premium iki. Lahir sing urung wayahe. Lah yo kuwi prematur, premium iki bensin kok. Ngene lho, prematur. Prematur, Pak. Mulane kok kena penyakit kuning terus di PP karo Pak Mboke. Nggih, dijemur. Oh, ndadak di PP didedekne ngono kae. Didedekne. Lali ra tuntas. Lali ra tuntas, Pak. Akhire gosong. Senajan gosong iki kupinge nggih mboten jelas Pak niki masalah niku. Lho saestu lho. Lah nek awakmu karo aku ya jelas aku dodot. Ora iso nek kuping sehat kuping jelas iki ditakoki apa iso njawab jajal. Ning arepe piantun pirang-pirang lho. Ning lek kebukti kupingmu slewah lho. Jelas Pak sehat. Kuping ra sehat kowe iki. Lho menghibur di masyarakat ngampel awake dhewe kudu sehat. Maju ke depan. Nama siapa? Komet. Rumah mana? Bojonegoro. Sudah punya istri? Sudah, satu. Anak berapa? Dua. Mana sana? Oke, mana siapa ini? Mana bisa dapat apa sah? Orta pasar apa nomor apa ya? Usuk ketemu tua. Kupingnya buatan jelas Pak. Lah kowe nek ngomong ngono lah masuk kowe ora cetha no. Iki jenenge kowe kupingmu men. Kena penyakit BDK. Apa ya? Budek kowe. Ayah pagi. Pagi, Ma. Mau mandi, Ma? Apa sayang? Mau mandi? Anduknya mana, Ma? Napa? Anduk? Ki anduk? Iku apa, Ma? Anduk iki sayang. Iku kan buat ngepel toh, Ma. Mau anduk gimana toh? Gak mau. Loh, kok gak mau toh? Ini tuh anduk. Lek mama bilang ini anduk berarti anduknya. Masa suruh andukan sama pel? Ya gak mau lah. Loh, kok gak mau piye toh? Mama itu kan cuma ngikuti sarannya ayah. Ya ayah kan kayak gitu. Nomor perempuan ayah tulisi di HP ayah apa? Selamat tukang las. Selamat tukang las ya toh. Berarti mama bilang ini anduk, ya anduk. Akek mandi ayo ndang. Buat mama aja, papa ogah. Loh, piye toh? Ayah di sini apa ayo? Imam. Imam. Mama? Makmum. Makmum. Berarti kata Pak Ustadz, makmum manut? Imam. Imam. Ya wes, ini anduk. Pakai.
Yo jangan gitu Toma, masa tega banget suruh pakai serbet pel buat mandi. Sampai rambut gawe wo. Sesuk malam Jumat toh, turune njebo. Budek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong aku nek suarane apik mah Pak Sena. Anak kuwi ketok ora cetha. Nek kuwi ketok ora cetha ya Pak Sena ayo ngono ya. Wong serasuman mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Halo? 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 Halo, iya Mas. Hati-hati lewat ngarep omahku. Memang kenapa Thomas? Bojoku mulai curiga. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe.